Matur sembah nuwun ingkang sampun. Kecepatan lagune wis bar, Bu. Lah yo, kecepatan Bu, lagune wis bar. Sabar, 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 sabar. Entekno Bu. Entekno kok golek neh pokoke. Lah iya. MC-ne ngaplo, ora disawer. Weh, Bu. MC-ne carry. Piye? Sentimen ketoke sentimen kok MC-ne ditinggal. Oh, ya, karo dadi boyo pangopo. Yang penting padha seneng mugi-mugi kajate Bapak ingkang ngamungkati diparingi terang boten Jawa. Amin. Allahumma amin. Kula lajengaken malih inggih menika wonten kiprahipun tari jaranan ingkang dipun pangarsani dening Widyawati Ayu saking Kahyangan Suni Barong Gembong Kencana kagem ingkang asta tari jaranan kula aturi saweg goeng gati siya geng diri awit pari jaranan badhe kawiwitan ing wedal sonten punika matur sembah nuwun semangga wonten tari jaranan sinarengan Suni Barong Gembong Kencana biak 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 biak